bebarengan ayo tak sopo gelem melu aku ayo tak boleh kenalan ayu alor kidung ngetan kulon kubah motor mas yomong gala-gala digulago sapa ngerti sebawangi kucur kenal Pak Tanto sing omahe alor kidung Mas Kejo, Mas Karjo. dipikir kono padha gak duwe sangu aja dipikir angger padha gelem lagu ora tau aja dicampur nganggo pipo malam minggu gak ape digawe nasib awaki gujur kenal kowe sing dodol leru cacingur he he ha ha ho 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 Lagu-lagu nang tunjungan rame-rame bebarengan sopo melu aku ayo tak boleh kenalan ayu ngalor ngidul ngetan kulon motor mas yomonge gala-gala digulago sapa ngerti nasib awaki gujur anak kowe sing dodol leru
Yo, Pak diwajibi sik engko bari yo guyon maton. Ngene ya Pak ya. Ben kepenak. Sik iki ana wong siji sing ilang iki nang ndi? Sapa? Sabdo Palon iki nang ndi Sabdo iki? Panggilan kepada Pak Sabdo. Palon. Nah, mana palon ini bareng, Pak? Dimohon untuk merapat ke panggung. Iya. Segera. Yo. Apa Pak? Lagu ini? Apa lagi? Rukun Islam. Rukun Islam. Apa iki? Oh iya. Ayo bro kanca. Yo. Ayo bro konco ngaweruno rukun Islam ya iku limo sahadat loro rukun kasiji bisa sira kelanaji Kabeh bindone lakoni salat kabeh telune bayar zakat ing pat posono ing wulan Ramadan kabeh limo kaji lampun kuoso Inti negeri namanya Jawi namanya Jawi kalau agami nama Islami agami Islam ya nona sudah terang asal jauh dari pangeran asik rukun Islam Rukun Ibi Pak Menol Ibi Pak arek uluk salam sik ora Uluk salam. nek wis joget kok uluk salam gean piye apa to duh tak dung dung tak dung Yo Assalamualaikum warahmatullahi cerake Pak cerake Cerake. pepet ke ojo tutukke no kopior Salim iki sing do kataman iki salim engko didongakake dengake bar iki Salim. iya Iya. ya ngono kuwi sing wajar wae testing, jangan Testing. tes penting. Aduh. template Pak Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun pangapunten para masyarakat wonten ing Kukuban mriki. Bilih sowan kula sarencang wonten kalapatanipun lampahipun tindak atur kula sekecap. Kenging pangapunten. Oh. Pramila wekdal dalu menika nggih kagungan hajatan menika kanggenipun kataman. Ditungake sing kataman. Mugi-mugi pinangrangana wilujeng ingkang dipun katami. amin Paringana wilujeng ingkang sampun ngatami. Amin. Awit kula menika tiyang boten saged agama. Heeh. Jadi ya Nyong nih kalau agama belum nggak tahu. iya Ya, bila ada kesalahan nanti goyangnya para anak-anak, ya setelah ini minta maaf yang sebar-sebarnya. Karena giginya sudah nggak ada ya, bilangnya ngelowos. ngopo Mugi-mugi para masyarakat wonten ing pundi niki? nganu Kamungan, sampunipun anggenipun nggadahi kewajiban kataman mugi-mugi dipun paringi kesehatan lan keselamatan. Amin. Dipun paringi rezeki ingkang kathah ingkang Amin. manupah lan barokah. amin Aku lo sak rumbungan nggih nyuwun tambahing donga mugi-mugi paringana wilujeng paringi lancar dumiki benjang yaumul kiamat. amin Cekap semanten kula akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. tatas titis jat
Oke. Apa? Bisi-bisi. Aku timono kan ora wani seru soalnya. Dipantau terus karo sing padan kene iki lho Mas. Yes, yo. Siap ke Pak? Wis siap ki? Oke. Aku temono lan sasusure ibu ojo ngotolanan muda tiga kuyu. Aku temono lan sasusure ibu ojo ngotolanan muda tiga kuyu. Motolan sejengkir cari gula halus, gula pun dicamen kalian iwak wedhus. Motolan sejengkir cari gula halus, gula pun dicamen kalian iwak wedhus. Kono aku siji bunder kaya roti kula tiang seni sami bae-bae. Nalarku siji bunder kaya roti kowe wedho ngaji ning gone Pak Kiai. Kai ana kutula mecok ning wetela, nagarane makmur adil dasar Pancasila. Kai ana kutula mecok ning wetela, nagarane makmur adil dasar Pancasila. Mulya Simbadarku patko dicampur santan namo menawi lepat nyuwun pangapunten. Simbadarku patko dicampur santan mbok menawi lepat nyuwun pangapunten. asik. Piye? Apa meneh? Kata kedurun stik tau. Adu bengke ora? Dibengke ora? Adu bengke. Iya. Ayo jalan-jalan iki ana request saking anu istrine Mas Soleh channel Oke. Mbak Reva sesuk ulang tahun request-e pujaningsih ya semoga panjang umur dan sehat selalu. Santai wae kok disawer Pak Monol. Santai wae. Juragane YouTube kok mosok ya ora nyawer ya isin. Ngono kuwi lho. Ya. Duh sang mustikane asmara son kayu yon pranatiko Yen jawato kelilang bakal jauh pundut kromo Purwakane pandut netra terus andulu najat datang andamu nanging wis tumaking kalbu babar pacar pindah seko tinebat sepi saran kaya-kaya sambut suarga apa yo iki tresno tresno kang sanyara Demah agawe kunjono popo lunge gado karangaya ayo sang mustikane asmara sang kayu yang renatiko yen jato Nah, lak tenan to juragane YouTube kita matur suwun nyawer matur suwun. Bos SCM Ojo lali do subscribe di YouTube Mas Soleh channel wis to. Iki isine di situ kesenian pendak dino live wis. Pokoke manuki YouTuber lintunipun yang boten Tekan ngerong we parani yo nek. Tekan ndi? Tekan ngerong barang Oh, iya parani. ya Pak ya diwajibke apa iki Pak mari iki ya oke Bas ini oh ya Udah barbar. ya
sadurunge tak terus ke lagune yo barisane iki sing rapi ngono lho. Menek didelok wong akeh iki. Di anu, jejeke gerak. Nah, luruskan. Kurang ngetan gerak sendi. Nah, Ngetan ki ngendi? Apa ngerti Wetan ngerti kula ya? kene ya bingung kok. Ya ora bingung iki lho nontono. Oh iya. Musolane apa masjid iki, masjid Derek iki. Mbah masjid. Berarti kula niki rono. ya. Tadi oh. Ngetan kono maksud. Oh, betul. Ya ya. Wajib italah wajo luru ilmu. Wajib italah wajo luru ilmu. Ojo lirane turun rusak ilmu. Ojo lirane turun rusak ilmu. Wajibnya adalah dakwah lurung ilmu. Wajibnya adalah dakwah lurung ilmu. Ojo lirane turun sabodomu. Ojo lirane turun sabodomu. Robi kuasale gawe wana. Robi kuasale gawe wana. Binamong sunah nulungi maring sembarang. Maring sembayang. Binamong sunah nulungi maring sembarang. Nulungi maring sembarang. Oh, kleru jebule kleru kok. Kurang siji mong Oh. Ora apa-apa. Ora jare iki dipedhot ngono lho, iki tak Oh. sambung ngono wis to. Ora apa-apa, iki spesial. Wis ora apa-apa. Istimewa wis pokoke. Ya ya, apa meneh iki? Lanjut meneh. Lanjut meneh. Wis. Ya diarep gesek to, Pak. Oh iya. Lali aku, Pak. Ya, semoga. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim wa sallim. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim wa sallim. Monggo bapak-bapak kita oi kagiat agenipun salat pun ngantos sami telat Milo ibu-ibu tidak ikuti ilmu kang satu beteng tambah sangu Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim. monggo bapak-bapak tidak kang kiat akhiripun sholat sampun ngantos sami telat Monggo bapak-bapak kita oi kagiat agenipun salat pun ngantos sami telat oh ya kurang siji ya toh ani ngematke barisane semaut kabeh iki ngertine kene sing kleru terus ya iya ya toh ya wis besok kudu latihan ae iki Pak fokus nang latihan yo apa iki Pak apa iki Oke. Kita pemuda Islam Indonesia ingatlah kepada kewajiban kita. Ya sayang, mari bekerja bersama-sama menjunjung agama Islam yang bermulia. dengan sungguh kami mencari ilmunya supaya bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Moga-moga kita masuk surga. kita
Malaysia, Indonesia, ingatlah kepada kewajiban kita. Mari-mari bekerja bersama-sama, menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kita mencari ilmunya, supaya kita bisa unggul derajatnya dalam dunia dan akhiratnya. Mudah-mudahan kita masuk ke surga. Aduh, lemes ini. Yo, gandeng. Nggih. Goyangi bareng-bareng. Sika. Yo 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 yo. Mas Rudi. Sarinade, putri Sarinade, Sarinade. putri Suri, putra anak sang Dewi. Dia mahari, sang putri mahari, diiringi lagu Sarinade. He he ha. Sikat Mas Yoga, Warku doro arane wayang sing lakoke odeyo arane dalang Parlimak sasi kaya ngilang sebulan ono sing nyayang. Mas
ketipu ngimbal bonang loro dosen lompet pelok marake pacan mangap megap bujang kanong kalia ibat cocok kagungan riak prasojo gawe gembira Aku tadi untuk lau kabegan pariwisata dina minggu muda-mudi asal saja balik Tekani kroco kena sewu Yalah kodo lumaku Gaul binawi serta mesak kuyu Kambing Mas aja diperoi Mas aja dipoyoi Arepku jaluk diasopi Ikalakut digerti coro Kaya dipikir abdi badan dadi murah Boyoke dari ing jaman Boyo ing iling papopo Iku budaya Para suling kumandang suarane Tulah-tulis kepena Iya Dinemo Sranyo akipa Rajalan jentro Ibang sulit Sikra Sikro rangunko Ayai karya makarya ning projo Tumanggung sakut sangkut aliwakto Budaya tahu kang sajoto turu Nayoko ngayai karya pakaryaning praja kumraja jenggot Pasut Kalimantan Manunggal dina nasi suarane gumuro Sadara benarsa estu padha rawuhnya sang noto karyaning praja kumraja
sang semekang bulan busana nirana pancawarna lalangen beksana oke kanan kiri pripate bilang milik seminggu jiwat gawe sang semekang bulan busana nirasutra pancawarna lalangen beksana ke manis ing sisih kidul tata Jawa sukume ana segara kang nyata gedhe ombake Gulung gumulung ora kandhat saben wayara ana jawa kang nyata wanis sambrana kreta kencana ati titiyane pasurya ana tandike kapal sumunar uga yang sebake aralang dewa bisa yang Ratu ing sanon segara